Ngangenanganku mama, kekasing ati, ngrantu piye gecek tombok cangkem cah banyak untu kok abang urung enek lho untu piane mesti kan untune putih sing abang urung enek lho ora apa-apa lho mas dilumpukke lek garinge 80 kilo pira ngrantu wong kendang bom kok ora kei mike piye Endi? Oh, kuwi sing kendang to. Oh, sing kendang kok kendang bem piye to? Sasemene iki sing pake pira ukuran. Hei. Oh, alah. Apa rampek lele. Apa ya ditindaki ya? Ketoke malah ora nganggo. Hangarantu tananto. Jampi. Di openi lho ya, sing tenanan. Kiki kok senangnya yang geledis lho. Masih orang mulai kembah belas Ponorogo masih ya. Piye? Kok mambu solar. Oh solar ya, parfum kok solar piye to. Kalayung hanandang brontong langgame Mbak Nina Mbak sing Daleme Bu Sarti. Oh, kok beda karo mewah dhewe ya, Mas? Beda piye wong iki malah meh mirip karo omahku kok. Mirip to? Daleme Bu Sarti iki gek-gek iki tak pikir apa iki jek sedulurku dhewe. Kok daleme iso padha plek. Plek, Mas? Iya. Cete apa gendeng? Bener cete, Nduk. Lho keramike we ombo nek nggo ngilo coba. Iki kudu keramik ya, kok iki ra gaul. Iki sing yogane iki lak tuku keramik sak kotak iki lak setahun lak gak iso gitu. Heeh. Maju kula nuwun. Nggih. Salim sik. Nggih. Salim. Sungkem kula katur, Rama. Nggih. Katur nuwun. Nggih diculke to. Piye to? Anu bapake tresno karo aku. Ora diculcolne. Salim ngene iki ora diculke. Wis ngene iki terus ngene iki. Iki ya wis. Hei. Bojomu sing ngendi ta? Urung dhewe bojo. Sing ibot kae. Urung. Santai wae wong ketoke menteleng kaya ora roh dalan kok. Piye? Apa
kayak ngetono gerayak-gerayak. Oh iya. Nona no gedang entek. Nanging ya.